Hidup di dunia tidak lepas dengan orang lain. Leres? Duka tangga, kanca, keluarga itu wong liya. Wong bojoe wong liya nek ora wong liya ora dipek kok. Ya ora. Jo kira-kira cok ana salah lupute apa ora? Wonten. Lah halal bihalal niki bareng-bareng dilampahi nek hakullah rampung krana poso dasare iman lan ikhlas, halal bihalal ngrampunke luput karo sak padha-padha. Allahumma. Sebab nek ana piantun jurang luput karo sak padha-padha kok njaluk ngapura Gusti Allah niku jenengane rombongane Ayu Ting Ting. Salah alamat, mergo alamate palsu. Abang glendeng Bayu Juminah ya Ju, aku njaluk ngapura karo Gusti, ayo kleru. Astagfirullahaladzim. Ya Allah, kula nyuwun ngapunten lepat kula kathah nembe wau dalu glendeng Bayu Juminah ora dadi. Ya rono suwan Bayu Juminah kepethuk tuk njaluk ikhlase njaluk halale kok Bayu Juminah ya ora dadi apa. Tak ngapur lupute sampeyan termasuk sing glendeng nyong ni aja baleni meneh semono go nek lupute Bayu sing dipapurane iya yu matur nuwun tak dongake dhek oleh rabi meneh. Nah niku wis rampung niku. Layat kesoren yo nyarit nyolong godhong nokong Kang Sarno. Kok njaluk ngapura karo Gusti Allah kuwi salah alamat. Nggih napa nggih? Ya ning Kang Sarno njaluk ngapura wah nyolong godhong nangkono ngono. Ha kok Kang Sarno kok ikhlas lahir batin ya wis rampung ngapura wis rampung. Lah niki pentingipun halal bihalal. Ngoten nggih. Sebab aja nganti luput karo sak padha-padha urung njaluk ngapura ginawa mati dituntut nang akhirat mrongos sampeyan. Entek-entek. Lah niku pentingipun halal bihalal. Ngoten nggih Bu nggih. Matur bapak-bapak ibu-ibu. Wingi gek niki jawab sing jujur ya. Wingi gek sasi poso rampung bodone teko ati jenengan bungah apa susah? Seneng apa sedih? Mantap, alhamdulillah. Nek Kanjeng Nabi kok beda. Kanjeng Nabi ki nek sasi poso rampung bodone teko sedih susah. Kenapa Pak Usman? Tak matur. Wingi kayak bulan suci Ramadan musola masjid teng lingkungane jenengan jamaah kathah napa sekedhik? Kathah. Ning basan posone rampung bodone teko jamaah tambah apa suda? Saya maju lari aneh kok ya kaya ngon sampeyangnya. Lah niki ndak kan Nabi susah kepingin preso makmur masjid musolane isih ngenteni setahun meneh. Ayo nek nyandak nek suk sapar mati muga-muga paringono panjang yuswa sehat wal afiat. Allahumma. Kanjeng Nabi sedih. Wingi kayak bulan suci Ramadan jujur mawon teng masjid ana wong tadarus Quran leres, musala ana wong tadarus Quran leres, TPQ ana tadarus Quran leres, pondok ana wong tadarus Quran leres, bahkan rumah-rumah penduduk ana wong tadarus Quran. Alhamdulillah. Sasi poso rampung bodone teko model jurang kali manggis klik tadarusan terusake apa prei. Gus jujur banget Gus didikane sampai prei. Lah niki Kanjeng Nabi sedih arep ndelok umate maca Quran ngenteni setahun meneh nek ora mati sok kaidah. Ya Allah, mula Kanjeng Nabi sedih. Tetapi mohon maaf rikala umat Islam sinang jurang nang kali manggis nang kaloran posone rampung bodone kok bungah mboten salah.
sebab Kanjeng Nabi dawuh lisoimi farhatani, wong poso karak nampa bebungah rong perkara. Kapan bungahe wong poso? Farhatun inda fitrihi wa farhatun inda liqa'i rabbihi. Seneng-senenge wong poso ki siji pas buka atau pas bodo. Bu, wingi pas poso ki senenge pas buka apa pas sahur? Pas buka to. Pas sahur sedih kok bapakne gugane angel. Wong poso ke pas buka mbok adep-adepane ora miraha lah. Haming es buah, kolak, teh manis, martabak, serabi, bakwan, ora miraha kok tirik-tirik. Ya mepet-mepete adep-adepane ming teh manis karo entocot. Ning kanggone wong poso mangsane buka mesti bahagia. Bapak nih priye mpun tak toto teng meja njuk kurang 3 menit njuk putrane jek mriki sarak buka njunduk yuk karo nyawaku lak karo celegak klomat begitu mireng suara. Kepada kaum muslimin muslimat di kawasan Temanggung dan sekitarnya, tibalah saat berbuka puasa, semoga ibadah puasa kita diterima oleh Allah Subhanahu wa taala. Amin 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 ya rabbal alamin. Wah, saking senenge langsung ngombe klekep. Saking senenge kok saking lae. Bu, nek ana wong ngaku poso kok mangsane buka mboten bungah, perlu dicurigai. Ana betek jer-jeran sarimi karo uplek-uplekan ndok apa ora? Bapak nih priye kurang 2 menit wis tak toto mlek rene tenang wae awis badok ora konangan. Secara logika ngaten Pak Bu, wong poso ki menahan lapar dan dahaga sejak fajar sodik sampai terbenam matahari 14 jam kirang langkung. Justru ngene wis sumurup entuk dahar entuk ngunjuk sing didahar ana sing diunjuk ana kok mboten seneng niku mesti wonge kocluk niku. Lah buka niku wonten werni kalih. Buka harian tiap-tiap sore karo buka kataman lumpuang pirang-pirang sore lho. Ben sore seneng agar masane buka seneng karo buka kataman lumpuang pirang-pirang sore wis buka seneng mireng takbir Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar la ilaha illallah wallahu akbar Allahu akbar walillahil hamd. Zaman mantuk-mantuk tak terusake protol dijininya. Bu, pas buka wis seneng mireng takbir tambah senenge apa ora? Tambah seneng. Alhamdulillah ram. Heeh ta. Apa sama dirampung? Ana rapor tak rampung tengklekmu kuwi. Apa meneh wong kakung Bu, esuk-esuk wis siram resik macak dinding, sarung wadimor, baju koko anyar, pecis padimas, nyangking sajadah udut 76. Ya mul. Rokok goblok. Nek entes 7 kok 6 ki ndak ora goblok. Mula kula ora tau udut 76 tak katut goblok ya Gus. Jeki salat Id kok semangat niku tandane poso. Yo Kang, yo poso. Nek ana ngaku poso jeki salat Id kok pringas-pringis. Yo Kang makat, wah nyantai wae nyong wingi karo saiki jan padha rasane. Berarti wis padang gasin nang ya. Yang kedua bahagiane wong poso indaliqai rabbi. So nang akhirat kepanggih kali Allah taala. Amin Allahumma.
mula rikala bodhone teka kok sampeyan bungah mboten salah. Ngene lho. Poso memang perang mekek karepe nepsu. Arak dahar urung mangsane aja dhisik, arak ngunjuk urung mangsane aja dhisik, arak ngene aja dhisik. Ning begitu rampung poso bodhone teka berarti menang lek mepernepsu. Maka hari raya hari kemenangan bagi orang yang berpuasa. Aning gandeng Indonesia wis akeh wong lucu kadang ora perang do melu menang niku. Poso ora babar blas bahasan bodho kurang 5 dina ngecet omah ndratelo. Takoni kok dicat kamu ora bodho malaikat muni. Kadang poso kadang-kadang lunga mokel bali poso meneh metu meneh mokel meneh ngono bahasan takbiran ki nyekel iki ora entuk genteni wong liya kok ya. Tapi takbirane wong poso kan ora poso ki tetep ketok Pak Nur. Yakin ketok. Takbirane wong poso ngeten iki. Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar la ilaha illallah wallahu akbar Allahu akbar walillahil hamd. Kuwi takbirane wong poso kan. Angger ngono. Ning takbirane ora poso ki jan ketok suarane iki. Ngene iki. Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar. Malaikat cangkem kowe. Ya takbirane wong mokel ngono. Ya ana sing luwih lucu Gus. Jian. Bodho jan nglegakake kudu bali saka luar Jawa, luar kota. Ning Bali ki ora salah. Ora poso. Ning bahasan salat Id kudu nang ngarep. Ya Allah. Ngesuk kudu nang ngarep. Ora marem ora nang ngarep yo bodho pisan kok ning ngono. Padahal ya ora poso iki kabare. Lurange kadang ya ora kok. Wah, imame lo jan laras wong imame to. Allahu akbar sing ora poso ning Bali. Allahu akbar. Malaikat nindas. Nah, mila muga-muga dhewe ya poso ngibadah ditampa ya oleh hikmah lek padha-padha meraih kemenangan dunia akhirate. Allahumma. Nate Sayyidina Ali karamallahu wajha pas bodhone teka sandangan ya masih sederhana. Kondur salat Id langsung kembul bujono sak keluarga ya daharane ya biasa-biasa. Ana wong matur, ya Amirul Mukminin Pak Presiden, jenengan ora seneng nek bodhone teka kok sandangane isih ajeg niku daharane kok sederhana mon jenengan presiden. Sayyidina Ali ngendika, laisal id liman labisal jadid innamal id liman ta'atuhu yazid. Bodho iku ora kanggone wong curang sing anyar klambine, anyar sarunge, anyar gamise, anyar kudunge, anyar cet omahe, anyar meja kursine, anyar bojone. Mbok menawa ana bodho iku ora kanggone wong curang sing tirik-tirik jajan nang mejane komplit rotine, kebak toplese, mutur unduk cacinge, remuk widarane mlempem sem. Innamal idliman ta'atuhu yazid. Ning bodho ki maknane kanggo sapa? Kanggo wong sing wingi penataran nang wulan Ramadan ditatar iman takwane, akhlake, disipline, ditatar jujure. Lah nang sasi Sawal mundak taate. Allahumma. Ya upama ora iso ngundhake ngamal apike istiqomah lampahan nang bulan Ramadan ditindake nang bulan Syawal. Allahumma niki. Para hadirin wal hadirat ingkang minulya niki. Dadi intine bodho ki kanggone wong sing mundhak taate, minimal istiqomah lek nglampahi ibadah nang bulan Ramadan diterusake nang bulan Syawal.
supados kula jenengan saestu dadi golongane wong-wong sing bathi uripe. Allahumma. Kanjeng Nabi ngendika man kana yaumuhu khairan min amsihi fahuwa robihun. Barang siapa di hari ini lebih baik dari kemarin, maka sungguh dia telah beruntung. Wa man kana yaumuhu misla amsihi fahuwa khusranun. Sapa ngedina iki kok padha karo wingi ning padha eleke. Wingi ndablek saiki dendeng, wingi cetil saiki bakil, wingi galak saiki komak lampir. Fahuwa khusranun, hidupnya semakin rugi. Wa man kana yaumuhu sarran min amsihi fahuwa mal'unun. Sapa ngedina iki kok luwih elek timbang wingi, maka dia termasuk orang-orang yang sangat dilaknat oleh Allah. Naudzubillahi min. Ya minimal upama ora iso ngundhake ngamal apike, ayo istiqomah lek padha nglakoni kebagusan. Allahumma. Sapa wonge dina iki luwih apik timbang wingi, iku tandha lan alamat yen dheweke wong kang badhe. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina wa maulana nek ana lagu sholawat ngene iki kok ana sing ra iso, mesti wong ora tupih nike. Oke, lagune terkenal ya. Iwak bandeng apa iwak sepat, wong yen gendeng ora wajib nglakoni. Dadi jenengan ditonggo ora terus salat gendeng lak kayak ngerti saiki ta? Tuku beras diwadahi karong soklat, yen ngaku waras ya kudune nglakoni. Wong tanggane kula ngaku waras ya sak keluarga ora salat kentir rezeki degae. Hari ini lebih baik dari kemarin, sangat beruntung. Sapa wonge dina iki padha karo dina wingi, iku tandha lan alamat yen dheweke wong kang rugi. Padha ning ora rugi, padha lek ngibadah. Wingi jamaah, wingine jamaah, saiki jamaah, esuk tetep jamaah. Allahumma. Wina wulan Ramadan deres Quran, yo nang sawal tetep deres. Sak derajat sak pangkat, aku berarti ora rugi ning bathi. Sapa wonge dina iki luwih Allah timbang wingi, iku tandha lan alamat yen dheweke dilaknati. Oh napa wonten Pak Usman? Kanjeng Nabi ngendika mergo ana contoh maune mboten nate salat jamaah, njur gelem jamaah, njur ana sing ngaruhake
ngaruh-ngaruhi karo ngaruhake beda. Alhamdulillah ya kene yu kene iki mbiyen lak sok mbah nganu kae to ya wis kondur kapundhut ya yo sampeyan nang kene muga-muga sak iso ajeng istiqomah yo bareng-bareng makmur ke masjid serik ana muni ngono ku serik langsung rukuh lempit luntung sajadah buari cincin yu wingi wis gelem jamaah saiki ora gelem priye sampeyan ana wong crigis kok wegah kene ora golek ganjaran kok ono sing trigis ae. Padahal dikaruhake berarti tresnane. Oh, seneng wong ana kancane nggih napa nggih? Dikaruhake nek ngaruh-aruh iki ngene. Yo ora mau jamaah sampe boke gedhi ngeseni masjid ngono iki ngaruh-aruhi nek kowe ya. Bali bareng ya cocok ini ya ora pas kok. Maune mboten nate melu yasinan, ben bengi mengarep TV klesedan meneli Soimah karo Ivan Gunawan. Yo gelem yasinan yo ana sing ngaruhake. Alhamdulillah muga-muga ngedewe RT-ne tambah ngrembaka ya nek do melu kabeh lah insyaallah gayeng ya. Dhewe ki ora apa nek malam Jumat barang ki nek ora maca yasin jengkel. Langsung cengkelak buali karo pecucuk-pecucu. Ha dhewe wingi melu yasinan kok saiki ora melu to? Melu apa rane ana sing gadis ae kok. Dikira ora goleki petotang sagu karo belenggu nek ya. Nyengki yang pengen arak rumah kok kancane karepe iki ana sing trigis ya. Alah kae tanggane sampeyange cangkeme pancen. Wong wis apik dadi elek kok bangga. Naudzubillahi mila monggo salat limang wektune wingi wulan Ramadan do jamaah ya saiki dientengake. Ya tetep direksa kanthi saestu. Ibadah mahdhah direksa, ghairu mahdhah ya direksa, lik bebrayan ya direksa sing apik. Muga-muga dadi wong sing bejo mulya donya akhirat. Allahumma. Nek ngono wong nek pengen mulya luwih dhisik ya kudu rekoso nggih Pak Usman. Kin biyen sareng. Kurang kompak. Kin biyen. Antene wis ngerti ning wayang ndak kesuren kaya nang lakon Pandu Swarga gambake wong nek pengen mlebu swarga akeh godane nek pengen mulya luwih dhisik kudu rekoso. Lah niku gambarake wong nek gelem labuh ngibadah labuh apik panene besok swarga. Allahumma Thank you.
sliring samirana habre sekar kadu ngas kandanyo maweh raras harnan indriya sengkir bocah gagah Wijasena sena Kunthi tali prata ibu gopo nyaket marang Kanjeng Ibu adoh sunawe caket sun raketake yusma tresnaning wong tuwa marang putra senajan to anak Wijasena atine bungah awit wong tuwa sing ngono tresnane marang anak-anake padha pasuki nggon ngadhep ana ngarsaning Kanjeng Ibu Sena entuk dongane Kunthi lan suwiji apa anakmu ngate sembah bekti marang sliramu Kunthi ibuku ya tak tampa kan puja pangestune Kanjeng Ibu wae tampanana lawan bisa tak gegemasta pundi mustaka tumapak Jaja dadi jimat mengkono anakku nggih Wijasena sakwise prayoga ngadhep kejo teng ati putra pirang-pirang tak timbali dendomo kinandhan kakang lawan adi mula aku takon kenangane apa sing kok timbali mung anakmu sing murang tata Sena apa sak sedane wong tuamu sinuwun Prabu Pandhu Dewanata Ibu Ranggawati bungah mung tansah pembeng sungkawa wong mati ora semanggetune tangis sastra kaping 7 ora bakal bali sing wis mati mbok ya wis Sena apa ibu susah orang getini wong wis mati Patri pitang arca padha kudal pening Gusti sing kabeh menungso bakal nampa kalebu nang dulur-dulur nang jurang Kalimanggis iya ning titenane wong Kalimanggis wong jurang sing cepak mati niki ana 3 perkara apa siji lalen angger wong Kalimanggis wong jurang mesti penyakit lali karo bojo lali ora nafkahi malah beke rondo pinggire apa ya ana informasi saka Gus Najib anak nang kono duwe nang kene duwe decer-ecer ana ya lali ora dopeni ya ana informasi saka lurahe utang Bayu omahe ngarepe kok lali ora nyarutang tandane wong jurang wis ora mati Allahumma amin ya mati ra gelem amin ya mati sing nomor loro ngantukan lunga kono mayit ki lak rata-rata merem ora ana mayit mecicil langgar wong wis merem njoko nang malaikat Israil biasane matine luwih dhisik sing nomor 3 lungguh lendean bener Gus Najib ora tau lendean sinden cocok lungguh lendean mati nom eman-eman dudane ndak glayaran ring Bandungan
wis linggo lendian jare wong Jawa pratandha raga wis abot nyangga nyawa timbang abot sowanake marang Gusti Kang Maha Kuwasa. Sing dawuh ngono kuwi ulama saka ngendi asmane sapa kitabe apa dudu ulama ngger sing ngomong ming Usman Ridho tak kira ulama malah wingin nampa wejangan kek halal bihalal P4 SK pusat nang Purbalingga Gus Koyum dawuh Kiai Haji Abdul Qayyum Mansur dawuh wong sing cepak utawa sing dawa umur urap dawa umur iki ana 4 wong rombongan. Sapa wae ngendikane Gus Koyum berdasarkan observasi utawa eksperimen siji yaiku wong sing cok nyembelahi kewan. Berarti kaum ning kaum ngono aku kok ya dawa umure berarti ana sing pas ana sing ora. Tak kira medeni kaume jurang ora ndak laporke karo Kacine Yusuf. Sing nomor loro sapa? Sing nomor loro ngendikane Gus Koyum dokter ahli ning khusus penyakit paru-paru. Ning pancen dokter ora ana sing tuwek mati nomo dhewe. Lho kok ngono? Asbab bendina mesti bersinggungan karo virus paru-paru. Ngono nek sing udude ngempos malah ora mati-mati. Hebate wong udud ki insyaallah ora mati-mati, nek mati sumet meneh. Iya sing nomor 3 nah iki ngati-ati ngendikane Gus Koyum sing nomor 3 wong sing umure ora nganti tuwa ki sing cok kerep ngajokke proposal. Rawuh to wingi to Gus, wingi to Gus. Nggih to? So cocok ngajokke proposal ki sok biasane matine gasik. Ki Pak Lurah lagi nek wedi orang proposal ning nggo pribadi ngono lho. Nah. Sing nomor 4 nek nomor 4 tambahane Usman Ridho sing badok duit MBG. Hati-hati. Nek MBG ini apa-apa ning badok duit MBG jane skondor ke 15.000 ning dibelanjakake 7,5 yo sing 7,5 badok dewek. Aja ngomong oh kuwi umure ora tuwa ora mati gasik. Mula aku ra melu-melu syukur ibu susah orang ngerti wong wis mati sing ndadekke ibu susah awit ibu napa kuwi sing Gusti mantar pasuknan lamun wong tua musinun Prabu Pandhu Dewanata Seda nanging ora entuk jatah ing swarga sena Wicasena satriya gagah piteksa godhek wak simpar caca pindho glerenging Simalotra ditali brata ibuku iya Sena anakmu bocah ngurang tata krungu kabar wong tuaku seda entuk swarga ya brata atiku iya mula prasetya ora bakal bali nang jurang Kalimangke suruh lakon munggah ke swarga bapakku Pandhu Dewanata jagat bunga syukur alhamdulillah ora rugi angonku mondok-mondokake najan tamben kataman tak dolke wedhus siji ning kena tak ugemi kang dadi kandhamu Sena Wicasena Satra Pandhawa Brawan bisa tak ugemi ora kasembatan tak gawane mati bagus wong tomal melu ndedonga ngger muga kasembatan Joko Sedya kang utama nggonmu bakal mlebu swarga wong tok pamuji jalung budal ingkang prayoga ngati-ati lan nyata kemangkono sampun paripun dipun Dewi Kunti tali brata tumandha ingkang putra Raden Wijayasena gregah yayah sinipi gesahipun Raden Wijayasena katungka swan sang guru Begawan Dono wonten ing Kapanditan Sukalima Resi Kumbayana
ngajan Raden Wirja bocah marang tata swan guru mboten nilarsa basita mula mun tinom sampe Cina delakune Wijasena ya kuwi tanpa harapan sisip nggon Prabu Wijasena ngger padha pasukan aku ngger muridku ngger Wijasena bener kok dadi dawuh Durna bapakku Wijasena sing teka entuk dongamu lan suwiji apa anakmu ngoten sembah bekti marang sliramu Durna guruku walah luli kan plekudis manyar-manyar ya ndak tampa ngger bekti lan puja ingkang bapa tampan ana Budi Mustaka tumapak Jojo dadi jimat mengkono sawise prayoga ngadhep menawi ati apa kendak awan-awan gedarang-darang tumring jurang kene bakal takon bab apa ujare kok bakul sinapi wara kabar tak tampa saka ibuku Kunthi Talibrata bapakku seda ora entuk swarga ke bener ora Durna bapakku coba sawangan ning kaca paesanmu walah lole kono plekudis manyar-manyar ndak sawangan kaca paesan nyinir mak lampir biyen malam senen nang Indosiar Mariatun nonton tonton Juwaria Bayu Sarti Nurul Mbah Urip Lek Rom bener lamun Sinuwun Prabu Seda entuk swarga ki pancen bener mula aku takon anak pengen bekti marang wong tua sing wis seda golek swarga bisa apa ora anak
pengen bekti marang wong tua sing wis seto goleke swarga bisa apa ora? Iya, aku NU ora? NU. Ana NU bisa nek liyane mbah aku dudu rombongane. Yen ngono bisa, abot sanggane. Rawi-rawi rantas malang-malang butung maja meneh menungso dewa tak singkirake. Bagus, bagus, bagus. Yen pancen sliramu kepengin nglek swarga wong tuamu sing wis sedo anakku gawe Kirna. Kok Kirna? Sena, Kirna kuwi bojone Paryah Pringkuda. Siji sliramu kudu luru banyu suci Perwitasari. Luru banyu Perwitasari gawe apa Durna bapakku? Kanggo siram jamas supaya resik lahir lan batin. Yen wis kelakon siram banyu Perwitasari resik lahir lan batin kunjur kepiye? Nah nek wis resik lahir batin ngen. Selama ini kali-kali luru kiblat papat puncer siji. Kiblat papat puncer siji nang di panggonane Durna bapakku. Gusti Allah dawuh nang Quran, "Fawali wajhaka satrul Masjidil Haram." Durna pinter dalil Quran. Oh Durna pondokan. Nek wis ketemu kiblate njur kepiye? Nek wis ketemu kiblate nger, selama manengku puja manembah ibadah marang Gusti Kang Maha Kuwasa, wajibe sedina sawengi ping 5. Syukur tambah qobliyah ba'diyae kanthi cara sedekep astanira nutupi babahan hawa sanga. Wijasena kudu manembah marang Gusti Kang Maha Kuwasa, wajibe sedina sawengi ping 5. Ping 5. Syukur tak tambah sunat-sunate. Aja ninggal wiridane tak dikira nyukcul. Nyukcul ke basa apa? Inggris. Cara Jawa munyuk ucul. Lho kok ngono? Imam Abdurrahman As-Saqafi dawuh, "Malam yakun fi wirdun fa huwa kirdun." Artine apa? Matur Gus Najid. Aku tak darani gawe-gawe kula terangake Gus Najid. Sapa wong ora iso wiridan mongko dheweke kethek. Lho kok ngono? Aku urung tau weruh kethek wiridan. Padha. Berarti nek wiridan kethek. Anggonku manembah sedekep tanganku nutupi babanawa sanga. Sing tak takokake babanawa sanga ke pratilane apa? Bolongan hawa cacahe sanga tunangane jalma manungsa. Ora tutup nganggo ibadah keterarung tumindak angkara murka. Menungso maksiat ning gara-gara bolongan hawa cacahe sanga. Cara wong jurang kali manggis kok buntet-buntet mesti ora ana maksiat. Iya, nek ora ana maneh. Nang apa buntet? Nyuk bolongan hawa cacahe sanga ke pratilane apa? Pratilane tutuk siji. Iya, irung loro bolongane ditung. 3, mripat loro, 5, telingan loro, 7. Sing loro golek dhewe. Kapan? Pas adus. Apa golekake? Prek. Kok maju kok prek. Lagune durung ngono ngeyel. Anggonku manembah ibadah gawe apa? Minta jatahe swarga. Wijasena bocah perang tata nek donga padha ijabahi. Aja kuwatir ngger, Gusti Allah dat kang welas asih tanpa pilih kasih. Ora percaya takon Mbak Yusulasih. Sapa? Bojone Jaswati. Monggo wis ngendika nang Quran utuni astajib lakum. Do nyuwun jasa ingsun pangin capai padhang atiku takon sak perkara nang ndi panggonane banyu Perwitasari telenging samudra. Adoh ya tak oyang cedhak ya tak segayu pamit budal. Wong to melu ndedonga ger saka jurang kali manggis. Kasempatan Joko Setyo kang utama ning sature budal nek lak witange dombe dhisik. Ya tak ombene. Legi ger legi tekan ning urung patek tuwa pamit budal pasar ayo kok ngajare kok sira